Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Amrek ya. Bisu iklawan Allah ilama angin barang. Ilama angin sakliani wong. Bima man nganggu makna ne wong. Rohimakang welas ing man soporo bi pengeran ing Faso mung ngrekso sapa rabbih in man Uwong sing kedele wong sing gak-gak kedelean nafsu amarah iku ya ana wong sing diwelasi nangpeng. peng ilama rahim rabbi inna rabbighafur ana sing direksa iku Narobi setuni pengeran ing iku wofurun akeh oleh nyepura Rahimun turwelas aseh wakalalan ngucap sopo al Aliku ratu Uun teko sironone ing ing Sun Bi lawan Nabi Yusuf Astalis Mongkon dadeken pilihan sopok ing sun ing Yusuflinaf sirono awak ing Ajalunda tekno ingsun hu ing ingsun. Ingsun. Yusuf kholisan ing wong kang murni limaring ingsun tunasari ki ulah kanca ingsun fajaha mongko teka ing nabi sub sapa rasul utusan waqalah lan ngucap sapa rasul ajib nembaton ajib nekanono sira al malika ing radu Fakola mongko ngucap sopo Nabi Yusuf Wawadaan pamitan sopo Yusuf Ahla si jeni ing ahli tahanan Ing ahli tahanan wadah'alan, alan sopo Yusuf Lahu maring ahla si jeni Tumar ta salam mongko adu sopo Yusuf Walabi salam nganggu Nabi Yusuf siaban ing pakaian Khisanang kang bagus. Wata kholalan manjing sapa Nabi Yusuf alaihi ingat Malik. Falama kala mangko guneman sapa Malik Yusuf. Qalan noko ngucap sapa Malik lahumari Yusuf. Inna kal yawmal ladhinun Ina kasatune sira ayama ing dalem iki dina sanding ingsun iku makinun wong kang luhur derajate aminun tegese kena dipercaya dumakanate duweni derajat luhur paham anaten lan kena dipercaya ala amrina ing perkara ingsun Falam famadha mongko ing opo taro nekata geng siro. Anaf alayin tok gawin ing sun kolang ngucap sopo nabi Yusuf. Ijemak ngupunu siro. Ato amaing panganan. Wazar alan tanduran siro. Zaraan tegesi tanduran kasiron kang akeh. Fihata sinina in dalem ikila pirang-pirang taun. Al musopati kang subur wa akhirlan nimpen nosira utawa amak ing panganan fi sumbulihi ing dalem ulenane toam FATAK dimungko teko ilaika KAMARING sira sapa al khalku golangan riyam ta ru trapun tuku sapa khalku sira Fa mengko ngucap sopo Malik, Waman utawi sapa ikulik kehewe ingsun, Biada kelawan iki ummpulah kentoan. Kolang ngucap sapa Yusufun Nabi Yusuf, Iijaandek no sirone ing ingsun. Allahkhoza inil arddi ing ngaasi pira-pira kang ngersa gedhonge bumi, ardhe mesra takase bumi masir inistune engso niku khafidun kang mituturi iku khafidun iku khafidun pinter nulis ahli muntur ahli ilmu hitungan aduh ah, khifdhen duweni pangrekso wae khifdhen maknane wong kang pinter nulis Wa ilmin lan waruh bi amriya kelawan perkara ni arad. Wa gila dan ucapakan sopo kati buntu kang nulis. Khasi buntu ahli itungan. Wa kadali kalam koyok mungkunuk-kunuk kang dinutur. Kaan amak, kaan aminah koyok awet awe nikmat sopo ingsun. Alaihi ingat Yusuf bil kholasi kelawan Selamat minasi jenis yang tahanan Makanan ing paring derajat Makanan ing paring derajat li Yusuf hamarin Nabi Yusuf Fil ardi in dalam bumi Ardi misrot tegase bumi mesir Yata bawa umanggon sopo Nabi Yusuf yanzi lumangkon sapa Nabi Yusuf minna saking arep khaitu yasau sekirane karep sapa Nabi Yusuf padha doy kisah usir ruba wal hapsi tahanan wa fil kisah tilan dalam cerita anal muluk kasatune raja iku tawaja madhep sapa muluk Pakota malan awe ali ali sepuro muluk huin Yusuf. Wawala landa te akan rojo sepuro muluk huin Yusuf. Makanan impanggunan ala sisa kang mulio. Wa azalalan, wa azalahu. Hmm, dimandre. Iya, ya. Yodah ya tanyul wa azatur wa wasanun wa azalatu wa azalahu dimam wa azalahu ratu wa azalahu lan nyopot sopo mauluk wa matalan mati sopo muluk batu dalam sausi seikih pad ing dalem saose kiwa azalahu fa waja tamongkon rabeaken sapa ing Yusuf imra'atahu ing bojone Yusuf imra'atahu ing wadone aziz wa waja tamongkon Yusuf ain aing aziz atra aing wadon prawan Bawala tatlan melahirakan sopo Imro alahu kromo Yusuf. Walidah ini ing anak luruh, Wakomalan jenengaken sopo Yono Yusuf. Aladla ing adil bimisro ono imesir, Wadabatlan parek lahumaring Yusuf. Sopo aru ikobu piro-piro uh, awa-awaan, Nasi bentuktur paring ingsun pioh mati naklawan ingsun Man ing wong nasa ngarepaken ing sun ingmanwala nudi ulan ura niak niak ingsun, ingsun. Ajrul muksinin ing ganjaran wong gai bagus-bagus kabeh. Wal ajru utawi ganjaran ahirt ak dikan akhir. Iku khon luwe bagus Min ajri dunya ketimbang Kanjaran dunya Lila dina kedewa amanu iman sopola dina Wakanulan ono sopola dina iku yata guna Podo takwa sopo Ladina Al-Fatihah Sirotol Ladina Alhamdulillah Alhamdulillah Salam.